Muhammad Ali. Ya. Dados Bapak Ali. Kula Hasan dados Ustaz Ahmad. Kula Isam dados ngawoni dados salah satu. Barang dino di siji kutha uripun sawung anak lan bapake. Katono sang simbolis mati donya merga kering atos. Lan akhire sang bapak sing kudu nyambut gawe kanggo mbiayai anak iku. Anak iku duwe jeneng Muhammad Ali sing biasa disebut jeneng Ali. Merga kurang gatek anu tuwane Ali dadi anak sing beling lan panglumu. Barang dino Bapak Ali nesu, merga Ali keweruhan ora bisa maca Al-Qur'an lan milih sekolah elek. Ali bapak ngomong, "Napa kowe kelas 3 baru iso maca Al-Qur'an, padahal bapak wis kelas 6 napa elek?" Ali ki sunah Pak, saben dinten kon tes privat. Uga ngaji mending Ali dolen ambek kancan mawon. Sang bapak nesu padha Ali, merga jawaban Ali sing nglarani ati sang bapak, lan bapak celatu ing Ali. Ngono ya jawabanmu, ya wis bapak kesusno. Kowe arep tak pondokno nak koncoe bapak. Ah, mondok. Ali uga mondok, Ali mending dolen ae ambek kancan. Ilingo yo, fasilitas lan sangumu bapak cita sampai kowe arep gelem mondok. Lan Ali pun wedi lan ngiyake perintah bapak. Nggih kula mondok Pak, tapi sampean kudu nurut yo apa sing tak pengen no. Insyaallah Ali. Lan tibalah dingane Ali arep mondok. Bapak Ali lan Ali lunga menyang pondok pesantren Karim lan wektu tekan ning pondok. Aku lho mboten ngerti pondok kula kondok mawon. Iki demi kebaikan Ali. Wis tak ke bapak. Tiba-tiba Pak Ustadz teko lan menehi salam. Assalamualaikum. Pak Ustadz kula jangan tolong bimbing Ali yo. Dadi arek pinter. Insyaallah dalam budget bimbingan kula usahakan bimbing Ali iki. Ya wis kula tindak rumeng mriki. Ali, saiki kowe siap-siap gawe ngaji kowe ya. Nggih, Pak Cot pisan. Astagfirullahaladzim Ali. Wektu ngaji, Pak Ustadz Ahmad ngenteni Ali karo ngajari santri sing liya lan ora suwe Ali teko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, Re. Wis apa ngatur aku? Orang-orang ngono Ali padha ustaz kowe kudu sopan. Wis sapa sih sana melu ngatur aku. Wis Ali. Kowe ku melok aku melok ngurus lan kula berarti melok bapakmu. Kalau akeh santri-santri sing ngomong kowe. Lan beberapa jam banjur Bapak Ali pun teko menyang pondok pesantren. Bapak Ali teko karo duka jiwa amarga enae gawe kembelingan. Lan Bapak Ali mlebu menyang ruang pengurus. Assalamualaikum Pak Ustaz. Kenapa nak balik Pak Ustaz? Apa ayo mau Tanggal asal pondok, bagaimana cara pabine, ucapan, kalau itu semakin naik kali orang pulang mereka, dan kalau santri itu ngeluh Pak, stop naik, Ali itu Pak. Astagfirullahaladzim. Kula mboten iso ngadepi Ali iki, Pak. Sampeyan kae bukan nopo wis kula trimo. Dia sampun mau hawa senajan mengatakan kula badhe pindahake Ali ruangan khusus salabane sinau pondok menapa boten kerawatan. Sakwise kuwi Ali dihukum ning ruangan khusus kanggo pembinaan sajrone 3 dina. Sawise 3 dina kuwi Ali dikongkon ngaji karo Pak Ustadz. Nanging wektu kuwi Ali durung lancar ngajine. Ali rene ngarep ngajine. Ya Ustaz. Kowe kok meneng wae pas ngaji. Kowe iso ngaji apa ora? Iso lah aja ngremeno aku. Coba
Aku mau kapok. Wis kowe ngaku wae. Kowe iso ngaji apa ora? Ya kula ora iso ngaji. Ya wis ning ngono, sesuk Ustazah Aisyah arep ngajari kowe. Kowe gelem apa ora? Akhirnya Ustadz Ahmad lan Ustazah Aisyah pun ngajari Ali lan menehi pengetahuan agama tumeka Ali nganti Ali sedih. Lan Ali pun wis iso gunem sopan tumeka gurune. Iki ali ikut gawe Pak ora atilan gawe ora tenan ning alam ngono. Ya ngono ali dadi saiki kowe kudu berubah tinggal menyang bapak lan simbok menawa kowe iso dadi anak saleh. Terus saya kula badhe usah ora sing terbaik. Ngono lho kuwi ali dadi kowe iku dadi anak sing iso mbagakne kedua orang tua. Ya ali gak apa-apa senajan kowe durung bisa dandani awak sak kabeh kowe bisa sinau saiki demi saiki. Ya Ustaz matur suwun sampun iki kula pitutur sing apik. Ayo. Terus kono. Lan dadine Ali dadi anak sing soleh lan nurut marang bapak lan guru-gurune. Awake dhewe kudu bisa ngajeni wong tuwa lan guru. Lan kudu berperilaku becik adep padha lan kudu sinau piwulung agama utawa pengetahuan. Cekap semanten. Wassalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh.